sebet biar katalika wau sampun lumarap wonten ing paseban Jawi Sang Anoman. Nadyan rinaos kagok Sang Sugriwa tansah nglurug wonten sisih kulon. Ojo singgolan. Sekali lagi. Asik-asik.
Yuk, awas remeh sing sisep. Ayo yo. Tekan dikarepake Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbuk, Iya, Mak, piye? ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka Rumah Makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Sintia Jasi ya, Mak. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-del. Iya. Pandongamu ana ing tahun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane ning pengen berkesenian. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer, ngerti ora? Oh, ngono. Ya, muga-muga wae, Mak, iya, Nduk, paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Sintia Jesi. Iya.
rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk. Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari rumah makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada rumah makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh Amin. bisa ngrembaka lan raharja rahayune Heeh. sesuai dengan namanya Lumintu. Heeh. Tegese ora tahu sepi. Heeh, rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Heeh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh Iya, ning gelem nanggap wayang ki Iya. jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Iya. Dasare Ibu Cynthia Jessy tumrape awake dhewe sak keluarga besar Astabrata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Iya, Wis manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora Wong apa. kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye, Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese Ha-ha. menurun ora kaya sing Iya. wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya tapi ya memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Astabrata ning tetap menggunakan prokes. Ayo, Iya. iki mau yen ora kleru sapa wae Nduk sing do rawuh, Nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisikan takon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae, Mak, sing takon. Lah kok kowe wis sapa wae, Nduk, ngono. Saya bingung. Ngene, ngene. Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to, Mas. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Astabrata. Betul. Wiwit sing paring pangestu, sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni uga. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliak-gliak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh. Iki mau perwakilan gitu. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh. Sapa? Kuwi Mbah Jan. Oh, kuwi rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe main film. Aduh iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing donga pembukaan mau. Niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama.
Alhamdulillah. Ngono ki awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing ati-ati. Alhamdulillah. Kula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada ki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya. Iya, jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye? Nanging Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap tidak boleh lengah, ya toh? Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Yo sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa bae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, ya akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya ngene iki, sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wo iso, Nduk. Ya toh, iso. Kita itu tetap bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan ora terlalu nemen jagake marang pamarintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso berkarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Jaman ki saya maju. Yen jaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon dengan akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk. Kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya toh, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, amin. Barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu Allah sesembahanku rintan lan dalu sekali lagi Mas Bambang waktu yuk kanggo mrasa kalan aku Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal wakil wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang katulung marang aku ora ana kajaba saking Allah kang maha satulur ke aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Nduk Limbuk awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga Oh nggih, mau wis maringi Astabrata